hampir saring atos sak tekaping pagelaran sumangga. Patik jembleger swaranipun pecut Kyai Samandiman ngantos sumut doling kayangan Kalendra Pawono minangka pertanda norisang papanjembalani para kandhang putra kaloyah kadya kajah kelangan rati Waroga Wijaya putra. Kala semantene kang jejuluk para Jalanendra saking laladan pantaran inggih Panaraga iya kang aran Prabu Klana Senadana sawadya dalane ingkang lumampah mangembaki alun-alun Praja Panaraga banyak saking sasana pakriyasane wonten wonten papan pagelaran Jawi ingkang merasuk potongan para juritan nitih turaka saarga wilis gedene yen Kirodra saking Mandrawa Cemplorot candrane kadya Raden Mas Permadi katon Bagus Pasuryane Wastu sasana pakriyasane mebet wonten ing papan pagelaran Jawi kaloyah kadya kajah kelangan rati ingkang prasuk potongan prajuritan yen Kirodra saking Mandra candrane Cemplorot kadya Sela Blengiti Sela kang aran watu dadi kang aran jebet kang menawa candrane para kandhang putra ing bulan terajang pucuk ing Jamara kita teko sasat gawa gedhe tresna betu pengamat Citra Jayane bulan lera semutian aklera juga
pucuk ing cemara angin kang teko sasabdama gedhe tresna gadu pengawan sinara tayane bulan lera sewu tiyan aklirat bunga Nggih, para kadang Sutrisno Budaya Kakung Semar Butitan Binurwatan menika ingkang gambaraken para jurit Bantarangin ingkang dipun patikati dening para praja saking laladan Bantarangin nggih Ponorogo ya kang arep deduluk Prabu Klana Sewandana nenem cacahe. Rikala semanten ingkang dugi wonten ing alas Lirboyo ananging dipun begal wadya bala saking laladan Lodaya ya kang aran Prabu Celeng Srenggi ugi Celeng Gembel. Dadi iki pripun? Mula kita sak keluarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng ngambir sari kantos sak tekaping pagelaran. Ing wasana para tampa Wijaya putra Magita Iktari. Siap siaga.
batok. Ayo. Epo menubangku ulun kacaku cinta kasihku tiada. Ulun cinta risau putri raja pati pancarawan ucap rata hoya hoya. Engkau coba ulun pandang wajib meku keiranting lagi biola mempesona. Terasa lengkapan sono di kepata kete aruba. Oi bisa nyum kate ababa lentang koda. Timbul cinta dada pada pandangan pertama. Dari itulah aku terlena. Dia menikah manis sekali. Dia menikah tinggal di Juli. Dia menikah anak bapak menteri dan anak Jabar Dewi. Dia menikah manis sekali. Bang Arul cinta mati. Dia menikah I love you. Goyang lagi Wijaya Putra. Engkau menebangku ulun kacaku cinta kasihku tiada. Ulun cinta risau putri raja pati banjar. Lon ucap cinta kau kedup hati lonjong coba ulun panjang pati cimaku. Keiranting lagi biola mempesona. Terasa lengkapan sono di kepata kete aruba. Oi bisa nyum kate ababa lenteng koda. Timbul cinta dada pada pandangan pertama. Dari itulah aku terlena. Iya. Selfie Alvia, apakah mau jadi pacar ganda? Selfie Alvia membuat diriku tergila-gila. Dia menikah manis sekali. Dia menikah tinggal di Juli. Dia menikah anak bapak menteri dan anak Jabar Dewi. Dia menikah manis sekali. Mas Joko cinta mati. Dia menikah I love you. Menunggumu dan segera dilama. Tunggu abang pulang segera datang. Menungguku dan segera dilamar. Oke, semua lagu sudah. Mas mic vokal sindene ditambahi volumene. Iki Mas diimbangne kali niki mike. Mic sinden diimbangne kali niki.
Ayo rame-rame padha mirengake seni Kutha Kepang Wijaya putra asmane Bapa Marajita kuwi pimpinane Antasa putra yaiku Karadinatore Wijaya putra oh yeah Wijaya putra pancen ora sepele Sido Bandung Balet yo kuwi alamate Lasar Pendem yo iku semboyane di mana-mana jaranan juga ada tapi lain cara juga penampilannya Wijaya putra oh yeah Wijaya putra oh yeah pancen wis nyata tur akeh panggemare
para kadang sedherek budaya kami swarwudi dadi lewatan. Wonten dalu punika kita sareng keluarga besar Wijaya Putra ingkang medal seni kudok impang kanem cacahe perang tanding lawan Prabu Celeng Srenggi Sakembaran. Rikala semanten ingkang dugi wonten ing alas Lirboyo perang tanding ingkang dadosaken perang pupuh Bandawalapati. Tari sapu tari zaman dulu. Rikala semanten wadya bala saking laladan Batarangin ingkang jejuluk Prabu Klana Sewandana. Ingkang badhe melampah wonten ing alun-alun Kediri saperlu ingkang badhe nglampar kusumaning Ayu Dewi saka langit sang putra Prabu Kartanegara. Iki menika sang kusumaning Ayu Dewi saka langit rikala semanten nyuwun bebono inggih menika patembaya angka setunggal sinten ingkang saged nitih turangga cacahipun 750 dasa sekawan. Wadya pantaran padolekane kanthi kuat Prabu Celeng Srenggi saha Celeng Gempel ora tripakake yen saka langit kok kaya kala kanthi manten Ponorogo. Yo kepasan rawe-rawe rantas palang-palang bakal tak utung. Prabu Celeng Srenggi saha Celeng Gempel ora bakal mundur sajangkau. Leno pakai jamu kelakon tak beruduk ngerodol usus mukikir. Kena disabari yen ra kena disabari muat Kundara Kundara jebok lacut ki cakahmu. Kapirang swaranipun pedhot Kyai Samandiman Pating kepleker kepasan kadya swarane gluduk ing mangsa ketiga gawe diri sing salmo kegeting para kadang putri kantarsih para lenggah wonten ing sasana pagelaran agung. Ayo sekarek kadangku Kakang Prabu Celeng Srenggi Iyodi ya hatiku Celeng Gempel ayo prajurit pantaraken Ayodi gawe geger.
tansah marang noring suksma sinung maya winayu ing asapi sinang pentelang ing kalbu pambukane warana tarlena saking liap-liap layo pindho pesating sukana sumasa ping rasa jati hatiku Sekarapangkun kang winarano sorak abot rugi wonten ing satelaping alas Lirboyo ari kala semanten ingkang dadosaken perang subuh Pandhawa Mati
Wong Jawa aja ilang jawane, wong Jawa aja ilang budayane, wong Jawa aja ilang adate, Jawa digawa endi parane. Tiang Jawi tansah setya anjawani, ngagung kelaku budi pekerti, wong Jawa aja ilang adate, Jawa digawa ngendi parane. Dodiki para kadang sutris kebudi kagus suara putih dan tidur mata sugeng winarak sugeng agar serikat laras sedih kudoki Pak Wijaya Putra. Dek biyen nate ngendika yen sliramu ora bakal citra ngendi kanmu tansah setya pungkasane amung gawe gelo katresnaniko iki sepon ora kena atiku Wijaya Putra
kaya suwe kopine rasane satino tino kok ngaton tiwangi yen ora kuat arep jaluk tulung kok aku nembung karena sonapa iso mandegi asmaran kanyotan pati-pati ora apa-apa yen ati iso dadi lakon dheweke teko kondo yen tresno iya piye aku Wijaya Putra sesarakan kalian pajak Citro Official di sejak Indonesia ayo no Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hanya hatiku. Lihat kau
Cukup kamu saja, kamu saja, yang di hati. Aku tidak setia, tetap setia, sampai mati. Ayo, cintaku hanya kamu, cinta merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hanya tubuhku. Goyang lagi, Wijaya Putra ya. Asoy, ayo goyang dong. Aku berdandan hanya untuk kamu, aku bersolek hanya untuk kamu, untuk kamu. Dari rambutku sampai ujung kaki, semua ini hanyalah milikmu, oh milikmu. Kulit dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku padamu. Ayo, cintaku hanya kamu, cinta merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hanya tubuhku. Goyang lagi, Wijaya Putra. Ayo, aku berdandan hanya untuk kamu, aku bersolek hanya untuk kamu, untuk kamu ya. Dari rambutku sampai ujung kaki, semua ini hanyalah milikmu, oh milikmu. Kulit dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku padamu. Ayo, cintaku hanya kamu, cinta merah jambu. Pak ngono berek mas. Rinduku hanya kamu, mbok pamera ta banyak oh. Rindu hangat kuku. Pamer tok kok ya tibake ya.
Aku melu jumbul, Nah Pak. iya aku kok Sakmono kae masa aku kan redok sithik ngono lho, Mas. Jane lah monoblok ngono lho kok iso ngono. Luar biasa sekali. Yo. Oke, yang mau goyang boleh, Mas. Aku tewas ngeruwodok kok tibake di PHP ya. Lamono iya kok ya akeh men. Heeh, ya renes ngono lho, Mas. Wong sakmene kae mosok ra nek sing dosan ngono. Goyang lagi. FBR Audio Production. Wijaya Putra. Piting rasane ati kang nandang sing ngiting liyan hanyawan aku kowe lapo katresnan kang mas bagus tak jalo ojo seleh katresnan pancene tresno kowe ake pancoban tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal kacoko yen durung tak bisa mrekan kuwasa kelangan Dimas Mustika ingati tokoku siji tresno iki abadi dewa ning asmara kuat ati kawula anggon kula apa tresno datang kendhat pake kecoba tari wangi kapateni lahiri tresno kasuci kasunyatan yen aku sliramu segawiti kaya lagi Wijaya ayo mas maju ra apa-apa Kang Mas musikane ngati dong aku siji ora tok tresno iki abadi dewa ning asmara kuat ati kawula alah piye iki suci kasunyatan yen to aku sliramu senyawiji ayo oi jaya putra lasar goyang lagi terima kasih cintaku
abadi Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula apa tresno diapaken dasane coba kare wangi napa beni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu wise nyawiti dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula apa tresno diapaken dasane coba kare wangi napa beni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu wise nyawiti. Oke, datang lagi sudah, terima kasih. nangis jroning ati sing tak rasa jroning batin lara sing tak sangka wis saya kadalu arsa kowe sing tak tresno malah saya matala ningali tatu jeru ning uripku. Aku wis lila yen kudune padotan tresno mergo ati iki wis kabacut mati rasa wis lelake batin nunggu tresno rasa kadek ikhlas wis lilatno atiku wis mati rasa nangis jroning ati sing tak rasa jroning batin lara sing tak sangka wis saya kadalu arsa kowe sing tak tresno malah saya pantala ningali tatu jeru ning uripku. Aku wis lila yen kudune padotan tresno mergo ati iki wis kabatut mati rasa wis lelake batin nunggu tresno ora
rasa Wijaya Putra.
para kadang Sutrisno Budaya Kakung Swara Putih Tadi Nurwatan Wakatan kalau wau motalipun tari kuda Kepang Putra ingkang perang tadi kelawan Prabu Jalek jergi kang sambut dilampahi dening para kadang putra seniman saking keluarga besar Wijaya Putra. Oke Kang badhe ngaturaken pasugatan napa sepindah inggih menika ingkang sambut ditosi idolane adik-adik sing nonton ing mriki sedaya. Iki menika medalipun tari Bujangga Anom nggih tari Bujangganom. Niki pripun? Mula kita sakeluarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng mirsani ngantos sak cekaping pagelaran. Sumangga. Rikala semanten Sang Prabu Klana Sewandana ingkang dugi wonten ing alun-alun Kediri. Rikala semanten ingkang utus salah satunggaling senopatiya kang aran Patih Bujangga Anom ingkang badhe sowan wonten ing Pasewakan Agung Praja Kediri. Sampun ingkang badhe nglamar kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit. Para wadya bala. Oke, katon sigrak lho Mas. Niki bintang tamu. Niki Mas, bintang tamu saking Jawa Tengah. Maluku Indi. Para wadya bala. Wijaya Putra Siyaga. Sorak abot rubuh katon gagah parakoso simbara jojo pepasatoran tegas tapak paluning pandhe sisaning rindo ingkang lumampah mlebet wonten ing Pasewakan Agung Praja Kediri. Sinuwun kula sowan sinuwun. Rikala semanten Sang Prabu Klana Sewandana kang kangenaken Dewi Sangga Langit pramila senopati ya kang aran Bujangga Anom ingkang dipun wutus mlebet wonten ing Pasewakan Agung. Ananging rikala semanten Sang Patih Bujangga Anom ingkang sowan boten kiyambakan ananging kasuwanan dening Praja Sewu Negara. Jadi menika Sang Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit ingkang purun dipun lamar ananging nyuwun bebananipun rikala semanten ingkang ngawontenaken patembaya ingkang angka setunggal sinten ingkang saged nitih turangga seta cacahipun setunggal atus sekawan dasa sekawan. Oke kang patembaya angka kalih sinten ingkang saged ngawontenaken tontonan ingkang derek wonten ing jagat raya inggih menika wontenipun peksi perang ingkang dipengiring sacakeling Prabu Singapalok inggih menika asmanipun Reyok Ponorogo. Inggih menika saged ketampi utawi saged boyo Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit.
Wis bapak, wis. Wis, hah? Ora. Polan iki lho. Ora. Kene lho, tah loro iki rene. Didang. Sik to, Cilek. Aku ki glamak ya to. Oh. Nah. Kancane iki ndelamak. Lah kono kok Alah. alah. Kowe iki perawatan. Rewel ya Dang ya. Kok Banongan lemu jeburi kok rewel mbah. layak. Dekne matake ayu dhewe to, Dang. Oh, alah. Delok. Ya Allah. Nah, Alah. Alah. pantes nek bulan Kalisari. Ya, heeh. Mbah, apa kuwi? Aku juga roh. Lah, iya aku. Apa lek? Apa, Lek? Kalisari apa lek? Tak ngomong. Kalisari apa lek? RT-ne siapa? Oh, alah. Kalisari apa? Yu, Kalisari apa yu? Blak lo. Blak lo kono. Blak lo lokalisasi ku. Astrek iki. Pedang. Mbah. Iki acarane apa iki? Hah? Iki acarane apa? Perdana Honda motor. Oh, kuwi. Heh? Udu. Acarane apa? Tutupan lek. Niki acarane apa, Pak, Bu? Oi. Lho, Rek, peringatan HUT Republik. Iki wis ulan piro? Sunatan ya. Sapa disunat? Gembi. Gembi sapa? Lah wong aku rene iki Mas tok iwangi ya, nek Heeh. besok nek rame-rame. Oh, alah. Endi lah emang? Lah iki lho. Kok wis sunat to? Hah? Lah jere Mas sampean kene to, Mas. Kok jere sunat di acarane sunate Mas Dian. Dalem bojone ning dhuwur. Apa? Tinggi. Iki apa acarane aku juga roh kok. Kalau. Masa lah, Udu. Acaranya kayak ini. Memperingati hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-80 lho. Iki ulah nopo lho, Tak? Iki bar Agustusan iki Oktoberan. Kok Oktoberan lho? Lah piye wis kacek 2 wulan lho. Masa Agustusan? Wayahe iki wulan 8 kok iki wis wulan 10 barang. Oh, Agustus. Dek Republik. Agustusan. Merdeka. Merdeka. Ya, ngono lho. Alah, wong sampeyan iki iki lho. Merdeka mending merdeka nggih. Merdeka. Lah, alah. Lho iki 17-an lho, Cak. Merdeka. Oh, Hah? Apa? kasep. Lho lagi jere memperingati HUT RI. HUT piye? Lambe kaya. HUT RI. HUT RI. Memperingati lah Iya. yo. Merdeka lho, Dang. Merdeka. Oh, Lho, aku nulis berarti kayak kowe gelem ora men? Jajal merdeka lho. Merdeka. Lah, alah kok begenggek. Loh. Awak dhewe tampil beda. Loh, kowe teges-teges aku ndok lebet titik. Lanang iki apa kae? Lanang iki diketokno lanange. Eh? Diketokno lanange. Lho,
lanang kowe. Piye lho? Maksudnya ki sing gagah lho Mas. Sing gagah. Tuh. Lho suarane. Gitu, pengengesan. Lho. Bocah kok durang ini. Alah. Aku istini. Oh, alah. Emet. Anu, Lek. Mike gawe nyetrum, Lek. Piye? Aku malah eling kacaku. Semending lorong ngene. Aku malah eling kan. Eling sapa? Kayak viral. Untung ora bongko. Ora, susu. Lah iya, cara bongko ora apa-apa main bojo mayu. Tapake. Ngawur. Aduh. Lho bojo mayu Ayo. Lho bojo mayu kok dibagi loro ya. Ya wis, Lah ya wis, Dang. Ayo, Lek, setrumno, Lek. Sik ta, mbok kira iya loro iya. Aku nyetrum kok. Butuhku kira menduan wae ndum loro iki. Lho, lah kowe kan wis mati. Kudu urip pijan. Kok iya. Maksudnya engko nek kejadian disetrum, kowe engko mati tes. La ilaha illallah. La ilaha. Lho. Lho penak lho. Digotong wong papat. Dikei lagu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Seneng to. Lek setrum, Lek. Aduh aku ijek trauma sakit ini asine. Kok Trauma. iku nyetrum tenan bulet-bulet kok. Wes, pitulasan. Pitulasan. Memperingati. Kudune Gerak jalan yang lama. Baris. Baris. Oke. Memperingati. Iki anu ning kono. Wis ndel. Kene iki warga Indonesia. Warga pundi niki? Indonesia. Oh, Indonesia piye to? Lah kene gak yo Indonesia. Ya ora to. Iki desane pundi niki? Hah? Jepang. Wah, kalau men Inggris. Men, dari kayak menilo jare. Apa? Masa ora ah. Kalisari. Kok Kalisari ku tak? Apa? Oh, iya, apa main? Wis mak keri no kuping kura. Tipis apa? Ini Oh iya. Gak kerung iki lho. kadang lho. Apa? Kupingku kedilat malah. Kowe di jajal kowe apa ayo. Lah mbek kowe. Oh. Desane Barek. Yo. Nah, Nek kene piye? Kudune Kudune siap. Baris berbaris. Yo baris. Indonesia kudu iso baris berbaris. Oke, komandane sapa iki? Praro. Iki lho. Sing gedhi dhewe. sing gede dhewe. Nah, kudu gagah komandan. Kudu gagah gede dhewe kok. Iya. Lah iya. Komandan. Kowe. Komandan, dadi komandan aja letoy. Oleh Siap, Kak. Wah, yo siap. Oke. Kesuwen kalah. Men iki lho. Kalah suwen. Ao. Tenanan. Catut. Alah. Kok sing tenanan jere bukan teges piye lah. Ayo, gage, ayo. Baris berbaris. Ya, brak. Nah, untuk melo. Iwan ki mulo sing Allahumma sholli ala sayyidina. Lah, kuwi lho. Rene. Iki kimeng dang tanda ridang. Lah lak ngono, cek limik. Isik to. Korsi. Sik to, sik. Piye. Umume wong lanang nek mlaku ki sing gagah. Piye mlakune piye, Wan? Iya. Mlaku gerak, Wan yo. Ayo, Wan. Wis. Ya. Alah yo. Wan. Wong lanang sing gagah. Mlaku yo aja timik-timik ngene. Kelabine. Wah. Oke, siap. Lah. Alah. Kelabine waro kok mlakune kok mentok.
Wan nih, tengah. Siap. Komandan apa siap. Oke, Wan. Siap. Yo. Ora Wan. Kok tigrak. Gak wis, maju Wan. Nah, iki disiapno komandane kowe iki. Oh, hormat dra. Iya. Siapan. Ayo. Ya. Hop. Balik. Balik. Hop. Apa Wan? Oh, tegak gerak. Tuh, ora ora cetha ora roh. Oh alah. Asem. Komandane ra gelem ning ngarep. Wes. Oke. Kaki ngono. Ngono. Oh alah. Oh alah. Angel. Stop. Apa kuwi? Piye kuwi? Piye? Lagi mati. Metu. Bapakne kok malah mbok idoni. Oke iki basane dhewe, Dek. Yo. Kok iki piye? Komandan nek roh cewek iki piye? Waduh. Rono, kon maju, men. Oh, alah. Tuh. Hop. Nah. Siap. Oh. Komandannya Padang. Iki melok baris Wan. Kene, Wan, sini. Siap, Brak. Siap, Brak. Siap, Brak. Oh. Siap. Masalah. Siap. Oh. Tegak. Lurus. Wetenge. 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 Loh, iki lho. Oh, acane ngono. Wah, wetenge offset. Siap, Brak. Offset. Oh, iki nggo basa singkatan kudune. Kudune singkatan. Oh iya. Siap, Brak. Apa mang? Singkatan yo. Oh iya. Yo Pak yo. Pose. Siap, Brak. Ngancuci. Pose lho. Wah, beblas ae. Yo, siap. Ini.
Balik gerak ya. Ya. Hop. Oh Nah. iya. Rono, wes balik. Balik Wes. kanan gerak. Oke. Makasih. Makasih, Ban. Tak. Baik. Tepuk Oh, tangan tepuk tangan sih. buat Iwan, tepuk tangan anjay. Hebat wis sawenenge cak. Yo alah. Yo Kandhani. ngalah. Yo Mbok ambung lho. Men. Yo ngalah. Coba ambung lho. Dilanjut. Oke. Bocah kreatif. Kreatif ya. Ngene iki nek Pak Lurah ra nyangoni yo bangetan. Kok malah. Woi, di Wan. Cek mikirane kono rene. Ayo roe modele jangkrik kok. Di Wan. Sing ndi? Hah? Rene Rene. sik. Sopo? Oh. Hop. Sopo? Pelak ngene. Pulang. Wah. Oh, Pak Lurah pulang. Oh, Oh. iya Pak Lurah pulang. Nek gak Yes. Pak Lurah. Hah? Hop. Wes, ning kono ae. Wes. Duduk manis. Ya, Bra. Oh, rata gage. Plengaan baris kok. Komandane galak, bene. Susune. Iki prajurit tombok susune ngene. Iki prajurit piye iki? Kalau kowe kedingi mang mula tak omongi. Bocah nek susune gedhi iki nek metu kok tangan. Lah ya. Wah, kalau kulino dipek tanggane ketoke. Lah sire kok lek dipek terus. Kono wis tau ketoke. Siap gerak kok malah jagung kan. Tingkatan iki terus iki. Nganduci. Gerak. Ayo. Kalau bener kalau komputer kan. Nganduci. Tangan maju siji. Yoi. Diding. Gerak. Lah ngene iki lho. Diding ngene iki. Driji duding. Nah, wis. Diwur. Gerak. Ayo. Drijine madhep mendhuwur lho, diwur. Ngene lho. Lah. Diwur. Tingkatan kok, Bos. Ngetet oh baris. Diburung. Gerak. Kleru. Ngene lho, diburung, drijine mlebu irung ngene lho kok. Ngene iki lho. Wah. Dorok. Baleni. Madhep dhuwur. Nah. Diburung. Gerak. Baris kok dagungan. Diblekit. Diublek-ublek sedikit. Ayo. Sisa oleh, wes karek kowe. Wes. Nek wes dirasakno. Tuh. Hah? Pinggirnya menek mas teh. Didudut. Nah. Dibukem. Driji mlebu cangkem. Lah, piye rasane piye? Rasane piye? Hah? Kok asinen tambahi gula. Ben gak patek asin lho, Dek. Balas dendam iki. Sekarang saya menjadi komandan. Oke. Aja nyecet. Kalau komandan bilang jangan membantah. Oke. Kalau membantah, kaplok. Oke. Menang. Iya. Menang. Iya. Menang. Aduh. Tak ada lho, asem. Siap. Wuh. Lah Iwan ngaleh kok tukul. Lancang depan.
Apa iki? Lencang depan. Yo yo. Wis bro. Drak. Hah? Nek sekiranya kudu ngising ki nang nguri ngono lho, Pak. Ora tegak gerak. Tegak gerak. Iki basane Iwan. Wayo. Wah. Gerak. Iki jane Istirahat. Wan, kleru aku Wan. Kleru. Iya. Oh tegak gerak. Tegak gerak kleru. Iki jane wong nyiapno bares apa wong gumun. Hah? Oh, Yo tegak gerak. Wayo. Mbah. Omong ae omes ae. Woi. Ora cetha, Pak. Lho, Piye, kalau Wan? seperti sih, ora cetha ya. Ora cetha ya. Andal kok. Luwih rasa cetok kono kok. Iki luwih cetok. Wis. Cuk. Cuk dhewe. Oh, iki malah kurang ajar iki suwe-suwe. Istirahat. Ora. Oh, bares kok misuhi wong lho. Ora. Oh. Salim no. Salim sik no. Alah untuk duit terus ngidik kae. Nah. Lah. Ayo Adam. Di Edang biasanya nek oleh tawaran kudune kan atraksi deh ya. Iya. Kono sing nyekel duit kudu kono sing atraksi. Salto ping pira, Bu? Salto ping pinten, Bu? Hah? Oh, kalau kowe salto ping 20 Ping kowe. 20. Oh, biar kowe. Ah. Loh, tanggung jawab. Wis kadung trima. Ayo. Mbok tampani ya. Ah. Ping 20. Nek antum gawe kowe 10, kowe 9, aku 1. Oh, kakek nih. Lho ora iso. Ora iso. Ora iso kowe 10, aku mbek iki Nonton. nonton. Lho, Oke. Oh, alah. Ini lho. Ini ditandangi. Yo. Ya. Ya 20. Piye? Apa Wan? Wis. Wis kamu duduk ya. Duduk ya. Ya nanti disiapno oke. Duduk oke. Siap. Iki bedal wong loro Iki nyoh iki kowe sik. Aku sih. 20 yo. Ikhlas? Yo ikhlas. Ikhlas bakti bina bangsa. Oke. Berbudi bawa laksana. Amin. Ya wis. Wis. Alah kowe iku mulai gratis. Teklan mik lho, kok mulai gratis. Yo numpak ambulan yo. Senglem lho. Kowe numpak ambulan iki. Wis iki kok Pak Lurah jere. Kok Pak Lurah? Pak Lurah yo. Oke. Wis engko kowe engko nganu main Pak Camat po RT ngono, Ndang. Ya wis padang sik 20 yo. Ya. Ayo Mas Aras. Yuk. Ayo. Tepuk Tepuk tangan dulu. 20. Ya. Ben semangat. Nah, ben ben bareng-bareng. Ayo. Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu, songo, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tepuk tangan anjay. Wis dang 20 wis jangkep. Nyoh iki dhuwit siap. Apa ik? Lho ngeweni 50 to ik. 50 Bu ya. Lho aku ora roh kok ik. Simen lho simen. Aku ora ro Lah aku ora malah. kok Iwan man. Wan. Ah kowe iki ku kancane wis salto ping 20, 50 mbok gowo. Sik tadi. Hah? Iwan mbok darani menter. Hah? Iya wis ya. Ya. Wis dang. Hah? Apa sing kowe ora gowo kowe? Dang. Karek sitok iki piye iki? Njaluk buke no. Apa?
Duduk. Alah mbok gowo mesti. Orang gowo, Dang. Taploki. Sumpah lho, Alah, sumpah. men taploki. Tak goblek duwe iki. Aku wis ora butuh duit. Alah. Orang gowo sumpah. Ora percaya. Demi Alek. Kok main sumpah demi Alek dah. Sumpah orang gowo aku. Aurat iki aurat ah le. Terus ra ngandel. Orang gowo. Orang ya Allah dang. Duit 50 lho kok orang gowo lho. Nek ketok dhuwit lho kok ora butuh bensin. Iya Iya. Ado-ado saka ndi? Orang gowo. Aura iki kok burungnya mau mabur no cak. Orang gowo dang. Aurat jir. Iya anjir banget dah. Orang gowo dang. Aku sempangan tok. Kayak wong. Orang gowo ndi? Ora nek. Isin aku delok wong samene kae iki lho. Ora roh. Oh, sing gowo iki Simin. Mbok deleno halah. Omong ora iso. Dang. Dang. Lakuan Simin. Lakuan iki lho. Wes 50 tok lho kok. Walah. Mbok deleno ning sempak. Percaya aku nek kowe iki ngopeni anak bodho ning aja nilep kancane ngono. Lah iya. Iya ngono ya ning ngene aja ngono-ngono, men. Kowe kok mosok ora ngono ki ra berkah men iki taline men iki men. Ngono ki ra berkah men. Kowe iki aku ya roh ning ngopeni anak bojo ki roh aku ki. Ning ki aja yo ngono. Iki dhuwit kancane ngono men. Aduh. Iki lho. Ora dhuwit ye. Sempak paling. Oh iya. Mosok to. Angel meneh men. Alah. Nenek dang. Iki lho biru-biru apa iki? Oh, biru apa? Ungu, Deng. Apa kuwi? Oh, dhuwitku biru lho, Mang. Hah? Oh, kowe dang-dangan. Ora enak. Kowe ora iso kowe. Pokoke oh duwe iso medheno 50.000 lho, Dang. 50.000 ki yo duwe, Dang. Ngono ki ora oleh ngono kuwi. Lah yo kancane iki lho. Pokoke Iya. Lho piye lho? Lah yo aku yo ora nggawa dhuwit lho. Kowe iki tersangka kowe kudune. Iso ora iso? Hah? Apa wan? Iki lho golek dhuwit iki lho. Ih. Angel mencak. Wis, batek. Dek ora enak yo. Bu, ilang ibu. Ora nek sae. Ora nek sae. Oh iya nek sae iki. Ha, iki lho. Aku yo ora nek sae kok. Cimin, endi men? Endi men? Endi men? Duwe endi men? Men Terus di. men. Wah, aduh. Iki bapake Gita kok. Bapak iki diampot. Kok apa? Digo sapa? Digo Gembi. Oh. Iki piye wong telu malah porno iki udo kabeh iki lho. Piye Bu iki wis kadung udo lho iki. Masa ora Kadung mboi. udo, Bu, iki. Lah ya mbok 50 lah. Kau Bu. Piye? Ben kok wong telu salto kabeh. Lah iya. Iki ora salto tuh aku. Wes, Wes. ndi duwe? Lho kowe nek rombongan dhewe tak. Ya coplok wes. Nyek wong. Lah yo ngene iki aurat ta delok sakmene kae di syuting bareng ala Bu TPA. Dos tusu. Aurat alah men. Ya mbok remeti malah gudi kok. Didol ning di Wirosari, di Kalisari. Gak yo payu. Power Ranger banget. Wes, ben gak ketok aurat. Ban, saya ketahui kena gigi uang kembali.
Wes iki. Izin aku men. Waduh ah. Lele. Aurat yo. Wes, iki salto iki. Salto nggih Bu nggih. Oke. Salto men, Dang, salto men. Yo. Wes iki kon salto iki. Tepuk tangan. Oke. Lah kowe duwe susu kok ora banyu kok mah pasir tok. Strawberry. Ora nek. Ora iso. Batang. Lho. Kowe urung salto. Lho, aja pun. Kene urung salto kompon yo kenakan kene. Iso. Oh, tak ketit lho. Kowe lho salto. Yo.